Saya membaca di siang hari ini riwayat sejarah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jalani kana pupuh lambang. Bismillahirrahmanirrahim. Ngandika Syekh Abul Wafa samangka Tuan wis parapta maring negara Baghdad yakti waktu iki Tuan kang amarentah sedaya sagunging para aulia kang ana ing desa Baghdad miwa ing liya negara. Ing samimpane mangkana isun anduweni sato kukuluruk sanalika menang datang samimpa wasamimpane ayam Tuan kukuluruk dan pantara parapta ing dina kiamah masyhure karamat Tuan mangkana Syekh Wafa sakehe pusaka nira pansampun sinungaken sedaya ing Syekh Muhyiddin kang mulia ora anak kang pasujudan miwa tasbelan kawaca tetekan serta lan pinggang wis rima sedaya. Ngandika Syekh Abul Wafa becik Tuan beata Syekh Abdul Qadir wacana hamba wis beating kuna ing Syekh Mahjumi kang nama sasampuning mangkana kaluaran kang sayoga saking madrasah sedaya saksana Syekh Abul Wafa sigla tumadak sing mimbar alunggu ing ambal andap saanya kang asta ing Syekh Abdul Qadir Jailan tur sari aris wacana hetuan ing besuk poma yem tekang sawiji masa mapan yakti Tuan ugang agam teni lunggu hamba maka Tuhan doa
kena den welas maring wong tua mapan sagunging kamulyan us ana ing atas tuan lawan sawiji carita saking Syekh Bajar kang mulya. Lawan setune anak tasbih si abul wapa kang wisinungaken iya ing si Abdul Qadir Jailan lamun dideken ing kesma wijile munjer periangga kalawan malika waca pangisunge se abul wapa yen Syekh Muhyiddin Sumalah jajarit ingkang risukan binaris dening kang sahabat wasta ali aulia hati kang darabe putra sasampuning ali Sumalah jajarit iku tumadak maring sewasta Muhammad qair ingkang darabe putra maliku capa pinggang sing si abul wapa tan kenging yang ginarapa dening sakehe manusia yen anak kang anggarapa yakti tangane puaro bali ing dada periangga lawan sewiji carita saking Syekh Ahmad ngandika nalika iki ing masa Syekh Abdul Qadir taruna suntingali kamulya kang mustaka anateja lewi padangan arusing sabta patala miwa ing sabta akasa angucap kang acarita lawan isun amiharsa saking luring akasa angabeki inggagana suaraning paksi sogata ujaring paksi mangkana Syekh Abdul Qadir wis nyata ingaranan wong sidik iya. Alhamdulillah hikayat lambang sampun beres sing pamudah-mudahan saha-saha anu memuter kana ieu riwayat sejarah natuan Syekh Abdul Qadir Jailani antuk kabarokahan keselamatan dunjana maupun akhiratna bahkan ku Allah Subhanahu wa taala ditambah-tambah milik rizkina tur barokah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ditutup dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.